Janeng kokki gendeng kok ngoten. Iki sesuk ora usah dicaritake Pak Gundul. Iki gantin kuntet cebong. Cebong. Hmm. Niki mulai kondang. ngadi sanan. Ngadi sanan. Heeh. Ketamatan sambet sambet Ponorogo. Lah nyapo ta diomongi wis apal Pakku kene Jogo hati, ben uripe mukti. Lah Jogo ilat ben ora kualat, jogo rasa ben ora cilaka, jogo polah ben ora salah. Nik ketembungen Mbah Semar lho. Jani gendhek kok patung kok. Lah patung kok iso joget ki Kamu berani melawan Belanda? Berani? Wong wedok kok ora bambu runcing. Cek duwe iki Wah, Jan, luar biasa, Mas. Mm. Hebat, tur banget, istimewa. Tembang. Merdeka! Merdeka! Tembangnya. Turi, ya, hmm. Pak. Pak Eko, Pak Eko. Niki termasuk ndak terbaru ya mas, saya Sehene enak-enak yang nyar nah, ya mas Tasek si, wonten Wah tembang -i. Niki kalau damel tembang menikah Beledah saya mercon <tuk> Ados, oh, aduh, gara-gara kui lho, si okay. rambut pirang lho. Okay. <laughs> ini luar gajinya. biasa dahulu puni kok. Wilayah ini wilayahku lho, Pak. Enggak, Mbak Tenma itu. Teng Pudinggan masih ngerti sama darah gini. Apal lho. No. Oh. Apal di? Lha kui, kami tuane bajul. <laughs> <laughs> kami tuane <toh> bajul. Eh, keboyo! <laughs> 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 Boya. Ha, <tuk> aku ngerti nekne boya iki brengosen. Iya. <tuk> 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 kami duane kami tua boya. Sing tengah jeng wau, sing MC. Nggih. Okay. Niku nggih dalang. Mbah, oh, padhalang. Yatno okay. Pitik. Mbah. Nggih niku. Komplit. Okay, <tuk> oh, Loh, mriki Mas. Berarti apa-apa niku diwiwiti gawe kewan apik, Mas. Pak oh. Yatno ki pitik nyatane Yatno, Pak Yatno Pitik. Dalang kondang MC Laris. Sampen jenengnya percil ya kondang? Percil kondang. Kami tua boyo bakul tas kondang. Nah iyo. Iki tak ganti kuntet cebong. Niki mulai kondang. kondang. jenengan kalau gantos, eko tekek pak. Tsk, Aja-aja e elek. Paling kurang e -e ala aguyo eko. Betul saya pak. Betul saya. Eko... Jadah apa sih? Lelah, waw. jom betul. Eko kadal mawan. <tik> Nggih, Eko Raja Singo, nggih, mboten napa, Pak. Kuwi penyakit, Mas. Nuwun sewu, luar biasa dalu punika, Bapak. Nge, Teng wilayah desa. ngadi sanan, Ngadisanan. Heeh. Mm -mm. Kecamatan Sambit. Sambit Ponorogo. Pono Pono lah nyapo to diomongi? Wis apal Pak aku kene iki, Pak. Mm. Sampean iki acara mulai bulan Juli mm -hmm. tanggal 3 Dosa wis dimulai. Pun dimulai. Poli, mm -mm. bal-balan Gak enak kok ini bal-balan Gak enak ini Rencana Ini <tuk> <tuk> <Rencana>. atau boyoi yang ngomong ini Poli, bal-balan Nekeran lu Jepuli poli, coh lu Poli ini bal-balan Ya boyoi <tuk> Ini kepala desane Bapak Suparni Suparni Suparni, hmm. Suparni. Hmm. Apa tegasnya Suparni? Su Ayo, roh, Ayo. Aku aku gara-gara sing rambut pirang karo boyo arep muga sikilku keplenyok ndut. Jangkrik. Su, su. Su niku wonge ora tau nesu. Iya. Pak parne iki sabar asli. Meneng ae, Pak, sebabe meneng sampean ngerti. Napa? Luwe, Pak. Ora. Nggih. Iya, itu Suki Su, orang gampang nesu. Uh -oh. Par, Pak. Uh -oh. Pari basane, pak Suparni menikah ngertos antara masyarakat kecil dan masyarakat bawah. Uh -uh. -oh. Contohnya nih, ini kerajinan tas. Hmm. Semurah bisa nih kan? malah. Oh, no arti pesen. Oh, Lalu, barangnya. Ini ya ceng pesen pak, seratus tas. Iki lah sampe enak-enak panggung, kiko enak satu tas. Tak tuku dino iki pak. Halah lo dinyang lo. Mm -mm. 50 kok diinyang tas kresek, Pak, sing dak buku. Yen tas sing mriki. Niki kerajinane sae. Nggih. Par niku ngoten niku ni. tenanan yen apa kuwi jenenge ngono kuwi. Wis gelar wayangan. Nah, gelar bakar, acara brisi desa wis. Iki hari ulang tahun RI yang ke-77. 77 mm -hmm. iki pitu istimewa, Pak. Ah nggih. tujuan pitu iki pitulungan. Jadi lucu pitulungan membangkitkan Indonesia merdeka. Wah. Pak Eko. Iya, iya, ya. Pak. Bener. Rungok nol aku ngomong. Semakin semangat nih mas. Boten. Loh. La piyama. Semangat. Mas semangaten nopo ne, Ya tujuane kasembadan, nah, Semangat menuju NKRI harga, harga mati. mati, Indonesia berkembang, Indonesia maju. Nah, ngono. Nah. Nek wis negarane maju, wilayah bawah yo juga maju. Hmm? Ning kantor kene aja nganti maju. Lho, tak becok cenglom. Lah nek maju terus lewate ngendi? Oh ya dalane, Pak. Ya, Pak. <laughs> wis kantore sakmono oh. ae. Terus ni Apa Sampun Pak Suparni nini Niat mau sampun Pak. Sampun to Pak. luar biasa. Niki lak bersih desa to Pak. Wong bersih desa ki apa to Pak? Lah jenengan niku pripun? Kula pengin ngertos jenengan mulai tahun kepungkur tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasalam. Iya. Mbah iki atiis bener apa ndak, sing genah aku tau nampa kok ngene para kiai, ibu nyai. Nggih napa. Anadofu tu minnal iman. Lah iki lho Pak Eko. Pak Eko iki luar biasa. Allahumma shollallahu alaihi wasallam. Anadofu tu minnal iman. Kebersihan adalah sebagian daripada iman. Mula wong lek bersih desa, kuwi ngedhekke rasa imane awak dhewe nang ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, Mbah ngono. Dadi awakmu barang bersih diri. Nggih. Oh. Presidi nopo niki tetang dina mboten adus kok. Genah kekinpus telung koyo. Lah <laughs> <laughs> ya rada pucet raine. Lah <laughs> okay, okay, saka sampean tentang bersih desa niku Mas Sunat? Bersih desa niku lak filosofi, Pak. Oh nggih. Okay. Sing sak beneri mreseni atine dhewe-dhewe. Hmm. Niku lho, mreseni pikirane dhewe ben uripe mukti. Lah hmm. Jogo ilat ben ora kualat. jaga rasa ben ora cilaka, jaga polah ben ora salah. Hmm. Niku tembunge Mbah Semar lho. Mmm, bener-bener. Mboten gemen-gemen iki, Pak. Heeh, hmm. nek sampean duwe filosofi lain anu sapu. Kayane apa? Lah sapu. He. Oh. Sapu. Oh. Sayang marang sapa wae. Sa. He. Oh. Rahman Rahim karo sapa tetap tetep sayang. Ngoten, hmm. oh, Mbak Eko. Pu, pusatno pikiranmu menuju marang Gusti Allah manembah, njaluk donga, aja mung njaluk donga iki Artinya pisang ngomong, pikirannya juga Loh, ngomong jadi, jadi satu, Pak Ikut. Filosofi sederhana. Iya. sapu tapi diterjemahkan hebat untuk pribadi dan keseluruhan. Mm. Ingat, ya. Pak? Pisang. Gedang, Pak. Gedang. Hmm. Ini orang biasa mengatakan gedang saat ini tidak gedang. Hmm. Kalau nanti, ini mirang, ini. Ini cerita, ini. Ini tidak sewa, ini. Benar, jenengan, ini, yang kalau Pak ini, oh. Jenengan perbatasan Ngalek, Ponorogo, Sawo, Sawo. Hmm. perbatasan itu lho, Ngin, Rengan oh, oh, itu, oh. Waten, patung Riyok itu, oh. Niku lak kurungu gamelan joget, Pak. Jangan gendeng ngopi patung kok. Pak Eko, Pak Eko. Wah, ini patung kok bisa joget gitu. Kui lak kurungu gamelan joget. Jangan krumu. Jangan wangi gendeng ngopi Iki dicari, tak, <laughs> Laki Laki po, itu. Ini saya semua rasa dicari, Pak Gundat. Ya, begitu Pak patung kok bisa joget gitu. Lak krumu, Pak Eko. Ora krungu oh, ya ora joget. Piye to Pak Eko Oh iya lek paten ndak krungu ya. Pak Aku kok berarti ndak krungu nggih. Wonten krungu. Patok kok krungu lho. Niku wonten nah, no, cerita istimewa. Perbatasan no. antaraning Ponorogo kalih Galeh. Ini hmm. kuceritani rian kuantan jenengnya mbak Rondo, Pak Eko. Hmm. Siapa jenengnya jenengnya? Eh? He? Rondo siapa? Nur. Ompo, iya enak jenengnya Nur. Zaman hmm. hmm. rian ini ku, rikala semuanya jenengnya Nur. Sintan kuantan kulomba, oke mbah ini Pak Eko. Setri. Ini kuceritani mohon Pak Eko. Jadi ceritani ini teng beriku riannya jenengnya hasilnya gua, Pak. Ini ditutup kali, Hanuman. Ini ku naik ngendil lagi. Naik patung. <laughs> Aku pekil delok ning patung iki, Mang, aku kena cemas siji aku. Aja meneh patung mung awakmu dhewe kira-kira ya suda krungu ora krungu <laughs> kok. Ora kuwi, Pak. Ya ngene patung iki mau nenek biyen nene guwa. Sakmono tenan saiki. Jenenge Nur iki critane ya, Pak. Oh. Mumpuni oh. iki iki, Nur. Heeh. Iki Pak. Patung kan gampang longsor. Sebabe apa oh. ning kono wayangan. Hmm. Lah kono ning kono ki wayangan, insyaallah ora longsor. Hmm, paham ora Pak? Paham, paham. Kuwi neng bunur ki mlayu Pak teko dhuwur. Hmm. Jenenge Mbah Nur mau. iki monggo. Iki berarti bunur ya. Iki bunur bu Pak. Hmm. <laughs> Ngadeng matung. Nggih, hmm. mbleu ayu. Lah kan longsor tet. Yeah, yeah. Wedi gek kamong kok ning keluargane kuwi ana sekitar 10 keluargane. Hmm. Iku keluargane Mbah Nur iki mau. Hmm. Mudun Pak ning ngarep guwa mari ngono. Pihak yang kau keluarganya namanya aku pihak caranya, melepuh dengan gua pak, tapi mikir, engkau lah aku melepuh dengan gua, anakku putuhku besok pihaksa dengan dua orang. Hmm. Akhirnya dicepot cepat pak, kelambi ini bunuh. Kan gua tanda nih kunu, benerti keluarganya, kok yang juru kunu. Nah akhirnya bunuh, melepuh gua pak. Oh melepuh gua, iya iya iya. Nanti dengan gua, sengenak patung emang ya? Enggak, ini gua sih ini pak. Hmm. Layak nah, bingung. Hmm. Lambine ning ngarep Pak. Teke ngarep, ngarep ben tandone nek bulur juru guru. Bengok-bengok teko dhuwur, lah kok jenenge Pak Dar. Dar, pak. <laughs> dar bojone, Pak. Dar Kumbes. Nggih. Dar Maji. bojone bengok-bengok golek Maknur kuwi mau. Bingung. Mak kuwi ning Mak? Mak. Umpamane hmm. <laughs> um eh, iki anu. Hmm. Pak. Heeh. Umpamane iki bapake. Umpamane Dar, iki Dar. Iki crita tenan lho, Pak. Aku rau. Koro iki mm. mudun deg-deg-deg-deg. Lah kok cetuk ning gua? Loh, lah iki klambine bojoku. Mestine bojoku ning kene. Mm. Kamong ko kok ning mbur sik enak. Songo. Hm. Mm. anak-anak e niku. Engko mm. mm. terus piye? Engko lak ngerti aku ning kene, lah terus aku piye? Terus klambine dibuka, Pak. Hm. Mm. Ganggu tandha bin ngerti anak-anake ya. Ning kono. Mm. Mm. Melebu. Blong. Omong-omongan wis ana ning jero. cel tenan. Anake jenenge Sur. Mbah hmm. jenenge Sur. Heeh. Sur. Hmm, suratmin. Hmm. Suratmin. Goleki, Pak. Heem. Goleki suratmin nggolek. Ibarate iki suratmin, Pak, nggih. Oh. Niki suratmin nggoleki. Bapak, Mbok Bapak? Iya, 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 Suara kidet. Iya. Ya, ya, Bapak. Oh. Yeah. Heeh. Hmm. Yeah. <laughs> oh. anu, anake, Pak. Anake jenenge Suratmin. Suratmin, kan mongko duwe adek jenenge Siti. Deket uh. kene blek. Oh, mlebu ning Pak. Guwa. Di ora badhuk kamu kok akeh metu. <laughs> Kepake. <laughs> Niki cerita nah, lho, Pak. Mari lito. ngono, Pak. Mm. Lahar mlebu, Pak. Mm. Lahar. <laughs> Lahar iki ireng. Oh. Lahar ireng campur ya kaya ini iki lho, Pak. Oh, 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 oh. Campur ndut. Lahare mlebu ning guwa. Wes. Heeh. Wah, san. Mas kula. Hey, pa, ndak aku iki tersinggung tenan masalah napa, nah, Pak? Masalah patung nek krungu wis <laughs> <laughs> saperlak krunguane tenanan. Lah ngge patung naik, Patung nek krungu iso joget ora wedi kabeh wong sak donya. Rumangsaku, aja kok patung wong kowe dhewe genah lho tak takoni. Genah, Pak, masalah sumpah lho iki lho. Apa rumangsamu kupingmu ya tengen kok ngelokne patung ya. Tengen, Pak. Jajal tak Jenengmu sapa percel Percil. Omahmu ngendi? Banyuwangi. anakmu pira? Papat. Ha ne. Ha. Lah iki kok. Goblok kowe iki. Mangkane adus iki kene resik ana. Ngono kok jare patung lho. Ha ne ne. Aduh aduh. aduh. Hmm. Ya. Kowe la iso ta Pak? Ya, Pak. Hmm. Jadal, jadal, jadal. Hmm. Dite, Pak Mas Kontet. Dalem. Ayo. Daleme Banyuwangi, Pak. Nggih. Putrane pinten 3. Oh, sakniki kelas pinten? Kelas 2 SMP. Oh, wow, ibuke teng dalem. Pak. Genah to. E, e, padahal alon lho. Alon lho, Pak, kok kaya iki Lah iya, Mas Perjir. Dalem. Putrane pira? Sekawan. Nggih. Ibuke teng dalem. Nggih. Kelas pinten sakniki putrane? Putrane enek kelas kalih, wonten kelas 3, wonten kelas tunggal. Nggih, bener to? Apane? Lah iki. <laughs> ki kok jare dadi sing Sudang runguan ini orangnya oh, patung Aduh. ini, uangnya yang... Nggih, orangnya sudang runguan ini, mm. Jenengan ini loh. Jenengan nggih mbak pilih. Taka apa lah like, awak menyejal? Baik kok. Dalem mas berjel? Enggak ada lagu. Lagu ku lo enten? Seng lawas enggak enten? Seng lawas pariwisoto. Pariwisoto. Terus yang inggal? Ika seng hati ya enten? Duki miki jam enten? Ini waktu jam setengah walu. Apa ya? Kali ibu eh. kali lari-lari, anak ku melu. Huk! huk. Nggih. Dalu iki pe, memang dikehendaki dening Pak Suparni. Tidak jenangan pengen roh yang mau anggok, kalau tidak orang yang mengerti. Jebol turunannya segawang. Asu Lah, aku agung Lah aku agung-agung. Baiklah lo yang soya nemen. Aku pegel di patung. Bisa main aja. kok dijawab? Iya, iya, berarti betul lo yang mau Baru mangsa, baru mangsa aku, aku kok ini niku kung hibur pak Langge. pulau kalian jenengan itu terus mereka yang masyarakat dalam niki. rangka hari ulang tahun Republik Indonesia kalian bersih deso di dongane seger waras hmm. sehat rezekine barokah Allahumma amin, amin. Lek, tentang bersih deso sudah saat ini tentang kenegaraan beribun mereka barengi tentang hari kemerdekaan bangsa pahlawan lho pak Langge, tentang kepahlawanan Langge. ini bie. leluhur Mm hmm. Lagu la pahlawan kalih lare stri mawon. Ku ngoten? no. Oh okay. nggih. ajari, Pak. Tentang pahlawan. Nggih no. Ardia Diwang Prabowati. Siap. Iyo. Ayo jumeneng cah Ayu. Iya. Pak, kalih Pak. loro. Kalih. Kalih karo mbaiin karo mbaiin. Ya caranan caranan jarane caran dadi caranan caranan jarane caran dadi caran tek sekomat ora bei Kemudian telepon. Sewaktu. Iki, iki komandan meskipun tentara perempuan juga banyak sekarang pak. Iya. Jernya... Jangan membedakan antara laki-laki dan perempuan. Bener. Siap. Tangi mepet-mepet ini. Bawa ke rumah sakur. Akhirnya. Bersama. Wuyu. Apa, Pak? Ompong, goblok, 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 ora krungu. Cengok goblok, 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 Apa itu, Pak? Siap gerak tegak. goblok, hu! goblok, Iki kok ora tegak. goblok, Cot. Bolo. goblok, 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 berhitung goblok, berhitung mulai dari Iwang satu dua, tiga, empat, lima enam, tujuh, keluar ya goblok yang lain absen pak <laughs> absen, absen lo dihitung iwang wang, hudak kok ya kita kok siap mana lo? siap ya iya mana, saya tegak, siap mana? siap ya, oke, okay. iwang siap kamu berani melawan Belanda? berani apa senjata kamu? bambu runcing Ndi enak kowe wong wedok ora duwe bambu runcing sik duwe iki wong lanange ora duwe bambu runcing bambu bundel iki aku keberanianmu itu apa tekad Pak gitu loh ya tekad paham enggak Iwang siap berani kamu melawat Belanda berani apa dengan apa dengan tekad siap prajurit kedua hmm. siap dan Wah, wow, kadek gede. <silence> kita kok, kok bakul tepo toh. bos. Kita tuh prajurit. Kurang tegas loh. Seng tegas. E. Siap dan. Prajurit kedua. Siap dan. Oh, oh, no. Berani kamu? Berani. Sama siapa? Kamu. Angkrik Belanda. Ayo, Belanda. Menghadapi Belanda. Kamu harus berani ya. Berani. Oke. Prajurit mm. ketiga. Siap. Pak, ah, ini Pak. Oh. Kamu sih tidak bau, Pak. Oh. Nggak bau. Bau. Saya ngentut. <tik> Aduh. Oh, prajurit goblok. Prajurit ketiga. Siapa? Berani mati? Enggak, Pak. Bocokku mangan opo anak-anakku? Waduh. <tik> lah karo londo itu berani mati. Hmm. Bego lo. Berani mati? Siap. Berani? Iya. Ya. Insya Allah, Pak. <laughs> Iwang. Siap. Membela negara, beranikan kamu? Berani. Oke. Pradua-dua. Dua. Siap. Kamu membela, berani? Eh. Kamu membela negara kamu, berani? Berani. Hei. ya Pak. Membela selingkuh berani kamu? Enggak, Pak. <laughs> Karena tapu ibu wedok bang. Waduh, <laughs> kamu gak bisa, kamu itu gak bisa, bu. kamu sini bisa kamu. Si, kamu itu. <laughs> Show, kono lo beri pati. Oh. Nata nih PC, PC siap Jangan bergurau. Barisan tidak boleh bi coro. <laughs> Bicara. Iya <laughs> ya, bapak. Siap adab ke depan. Ngan, tu. Oh, Apa pak? Okay. Tangan maju satu. Ayo, tangan maju satu. Ah, tangan maju satu. Yang tegak. Yang tegak. Hmm. Yang tegak. <tuh> Lus. Ya ampun, aku mau nyapu orang ini. Ji, ding. Apa pak? Diri, Yang tegak. Ji, kok kit? Apa pak? Diri ji sedikit. Hei, hei, diri ji sedikit. Eh, hmm, he. hei, hmm. Ji, hey, hmm. hmm. burung. Gak ada mano pak? Ini singkatan. Apa pak? Diri ji, melebu irung. Oh, iya. Ayo. Eh, hey, mari saat. Dekit, dekit. Apa pak? Tiudek sedikit-sedikit. Ayo. Tiudek sedikit-sedikit. Komandan diam. Hei! Diudek sedikit, sedikit. Jidut! Ya, Pak? Diriji didudut. Oke. Jimut! Apa, Pak? Diriji dimut. Ah. Bapak. Bapak kurang ajar. Bapak kurang ajar. Enggak ya. bisa berarti. Kamu enggak bisa berarti. Enggak ah, berarti asin, Bapak. Enggak boleh begitu. Kamu itu... Ini loh. Bos. Nah, hmm. nak kulon niku namung niki laris ke sana ngertos bos hmm. carane ni berdeklamasi niku beripun hmm. ayo jinan you know, nanti ngertos bos de de deklamasi pak Nggih. Ngertos seperti puisi. Ni, tu, niki niki sing anu mau. Puisi. Sing ni. Eh eh Oh. Ayo. Apa wis sing nyanyi karo aku ya, do? Hmm. Aku setengah. tengah, aku sing tengah. Aku sing tengah. Hmm. Kuwi nyapa to, Dil? Aku nyapa. Kuwi nyapa? Aku kok bingung aku. Ayo. Hadang Dik, Mendel mawon kersane niki larik Mendel. Saman bas ya, Mbak. Yo. Awakmu apa, Apa-apa? Saman piye lak mrene mencintaiku apa adanya? Heeh. Heeh. Kare tet kuwi deklamasi. E apa ta, Pak?

Ayo, ayo, serius, serius, deklamasi pun serius. Indonesia Banter, teri Raf bermasa gue, langsung kan Iya iya. Mau sok alon alon gak Pak G? Hei, Indonesia, hey, Indonesia, Indonesia. Negara Kesatuan Republik Indonesia dikenal dengan NKRI harga mati. Hmm. Hmm. Mengingat zaman dulu para pahlawan <tik> untuk mencapai kemerdekaan. Tanggal 17 Agustus 1945 Indonesia telah merdeka. <tik> Tapi semua itu membutuhkan pengorbanan. Banyak para lawan yang telah gugur mendahului kita. Oh, pahlawanku, pahlawanku, pak lawanku. Pak lawanku. menjadikan pahlawan. Banyak pengorbanan berjujuran darah demi kemerdekaan Republik Indonesia. Aku sangat sedih, sangat sedih. Ijarnya, kok tadi, nangis loh. Banyak anak yatim piatu yang kehilangan bapaknya untuk memerdekakan negara kita. Pahlawanku. <tuh> Banyak janda-janda kehilangan suaminya demi kemerdekaan Republik Indonesia. Pahlawanku. Gede aku. <tuh> kau kehilangan nyawa. Balawanku, di mana kau? Banyak janda-janda muda yang berkeliaran. Indonesia, Indonesia. Kini kau yang mentol, Pak Lura. Masa anak rondo ini berangkat? Enak. Iki yang apa tak jadi? Iki yang ono. Balik balik. Deg deg. Ono oh, tak. Niki lah diaturi non saya ugatos, non saya ugatos. Wow bos, hmm. nembang niku nembang apa? Lari lari lar kali ini. Niku niki. perjuangan nol. Ini sakit lah. Nembang nembang sakit lah. Wow, Mars 45. Bukan lah. Nembang nembang sakit niki sakit nih lari ini. Sa sakit jenengan da'i sakit. Mosok tuh bos. Lo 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 pripun toh. Wong dijak sembarang iso. Saya itu bos. Ardia diwang mbak ini. Oh, bayi Mbak ini kok. Iya. Sakit. Ketoprak iso, ludrukan iso, niki, campur sari iso dangdutan iso orkes rock dangdut oke okay. komplit ulo cak gajahan apa kui apa <laughs> ini kaya kaya gajahan hmm. nembang coro aku pengen roh dengan kamu karakter kamu sendiri kamu mau nembang apa saya cuma lihat aja kemampuan kamu sedemikian rupa itu gimana jadi aku tak tahu hmm. Coba. coro tak biji Sebagai itu seni, berapa pelaku seni nembang apa ndo? Bawa menelaku sesaji apa ndak? Kekinian. <tuh> <tuh> Kamar Damar apa lele? Okay. Nah, mas? Damar. Ya. Rata maju. Hmm. Rapi ya dok? Oke. Coba. Indonesia! Ah lah, <tutuk> <tutuk> Bar barang. Bar. <tutuk> tak. Dia. Dia mah. Mas, suarane hebat apa ora? Kalau suara kula mboten nyacat. Nyacat kualat maeto plungap-plungu. He. Oh. Niki cuma gerakan aja sing kurang. Wo, wang-wang gerakane manut Diamar-damar lak kuw Diamar damar, nak, apa lilin kan ini adyamar, apa lilin buyar apa kawin nah ini langsung tes gitu aja. Ya. pas kawinnya pas mana ya mas tinggi no oh, tinggi. ayo mbak boyo rak rip belas iya ayo rasa maju dong ayo serius mas, man iya tangane tangane, iya saya nah. saya duduk ini agak ke depan hmm? sini lah alah, alah. <tuh> ada lagu undat itu oh do patang puluh pitu nih nge nah, nge nge tak kayak eko <laughs> ayo tiamar opo lele kuyar opo kali asik ah. luar biasa hmm. pun saya bos hmm. dan daib nilai 80 hmm. ayo mbak in AA, coba

Pak. Iki jan. Wis ono norno iki. Lah nggih, iki dunya iki. Isine isine dunya <laughs> wong golek pangan ateh kaya ngene to, Bos, Bos. Mbok kaya liyane sing <laughs> rodok santai. Golek pangan jeng, golek sak cokotan kemajuan dipeke ning. Nggih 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 nggih. paling tidak yo. paling tidak nggih bosok niku to, Bos. Wilujeng dalu Pak Eko. Wilujeng dalu. Niki wau sekalian panjenengane Bapak Suparni nggih. Nggih. Bapak Kepala Desa Simbali, Desa Desa, Desa Bapak eh. Suparni. Oh. Kala winginane sampun dipun bel. Eh, pripun? Dipel tindin ngeten kok. Dalan. Oh. Njee, alhamdulillah saged. pepanggian male. Nggih. Kula kan termasuk anu ibu-ibu PKK wonten mriki. Oh, nggih e. nggih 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 nggih. Nek jane kula nggih anu anu nesu kalian Pak RT mriki. So, lah nyapa? Lah aku mosok Senin kon PKK, Selasa PKK, Rebu hmm. PKK, terus aku tak ngomong wis Pak, kula betul, -betul sak dipekek-pekekekne aku. Mboten <laughs> <tuk> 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 paneng tidak lek panjenengan pun wani munggah panggung ngeten iki walaupun sampean ki anggota PKK tim penggerak PKK lha nek wis munggah panggung ngeten iki kudu enak jiwane seni nggih niku napa sih teng jerone niku niki nggih kresek pak iki oh mosok kresek iki lho kresek mas lho oh. kresek tok mesti di isine paling ora enak ya kresek tok mosok wong iki aja kula niki termasuk ibu-ibu penggerak pembuat tas Hmm. Mboten eh. namung tas niki. Nggih tas beh, tas pen, Kulo gerakne sedoyo. Nggih. Khusus penggerakan, penggeraan nggih. Pak Eko Mas? Tas iki lho Mas. Nah, iki Niki asli. Dados nek njenengan langsung teng mriki, liwat kula mawon. Pira regane, Mbak? 15.000, Mas. Oh, kala muni tekor no. JP-ne 15. Oh, dewe. Oh. Iki wong jujur yang niki. Yeah. Nah, kuwi so. yeah, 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 jujur kok. Jujur tenan. Jujur, Mas. Ini, mau iki wae anu Pak Dalang ya wis kuwi wis rampung. Kowe yeah. kramongne iki wis rampung porong. Lah kok nggih mboten nyinden. Hmm. Kula ini bakulan. Terus eh, kula napa? Bakul napa kersane Pak Eko ngertos. Kacang niki Pak Eko. Oh, kacang atuh murah mawon iki. Nggih, nggih. Sakmenten iki pinten iki? 100.000. Lho, wah. Atane. Kacang, kacang, mung mau sa minik satu sewu loh, jangan kue bako loh, mau nekek uang nah, kue tambel tas yang limau lah sewu mau nekek uang kacang oh, satu sewu oh iya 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 sa liya nek ya iso? nge sakit toh masalah kulon, ini kan pesindian toh eh aslinya sindian? nje pesindiannya andal, pak eko nge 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 lah kingkang kulodere ini mboten sombong loh ngge kulon ini, singkulodere ini dalang-dalang kingkang kundang umpamane Almarhum Ki Seno Nugroho kula derekne. Mas Seno Jogjakarta ma, Terakhir main teng kula derek. Oh. Almarhum Ki Mantep Sudarsono, nggih kula derekne. Eh. Oh. Almarhum Ki Enthosusmono, oh. Almarhum Ki Gonda Darma, Almarhum Ki Gonda Almarhum Mbah Murti, sedaya kula derekne. Kok almarhum kabeh? kula sing pageblok. Eh eh eh. kula derekne niku mesti ninggal. eh. eh. Oke, bawa cok disik mas ngepasi. Hmm. E, ini Pak Eko, Pak Eko yura iso. Tanya apa? Lah KTP ini Pak Eko seumur hidup mas. Oh. <laughs> nah, tapi ma. lo KTP ini ya. Jo, jo KTP. Disik kan KTP anu enek expired, tapi kan seumur hidup. E, iya. Nembang, Isapa? Nembang, nembang nopo. Lah kulo niki nembang, nembang. Jenengan tangkut ni sami kali nguyai segoro. Lah kulo niki hmm. sinden pingin klasik. Pingin Umpamane aku ini. tak tangkut, Terus penjenangan mumpapa tak pasrai ngoten nembang sing Halah ala jenengan pengin apa? Kembang klasik. Heh sawit. Heh. Unang-unang. Hem. Mm. ila kali bleber. Hem. Mm. Uh. Cucur bawuk. Halah ala. Cucur bawuk, cucur bawuk, gendhing betalon, eh. cucur. Ha aku dicatetne Pak Yatno iki kukur. Cucur nggih. pitik Leru ya Yatno ini. Ini gua keluar derek nih. Ungge ungge. Bayat nong juga sering keluar derek nih. Melok mayang. Iya, mas. Aneh gua mati, mati. Akhirnya akhirnya kita patah ini dewi so. Piti E. iya. E. Iya, J. Iya. Nembang apa Mbak Yu? Moga Mbak Yu. Iya. Nu, Nun no apa mas? Pocong barang. Pocong mas pocong. Ilmu oh, iya. selintro ya. J. ting ding aneh. Anu. Romo. Ngilmu, i -i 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 -i. Aduh sayang molem memang sing marai ya ngono bocoh ni panganan kula Lo, oh. lo dereng lair niku penembang bocoh yo jane lak ngeruntel ning weteng <laughs> urung lair mbah <tuh>. ngilmu mas bagong Kadang-kadang si Kok iya apa karo Bagong? Pijet toh mas. Tanya apa? Ha gandeng aku suwe lo mas limang tahun. He, dua sikil. ora mas. Oh. Sikilnya mau ngsijim. Mas gini toh Rumang saku kok sokak. Kanak yu, sikil. Mas Bagong. Mas Bagong ini tas nopo bayek nah lo. Ini Oh ala. Dan ini kali gula toh itu Oh. Oke. Ini melepet nama separu ini kok. Ngilmu Mas Bagong, iya, kenal Bagong? kenal teman-teman Berapa tahun, 5 tahun, duwe weteng, kok sing duwe sikil, duwe weteng, masa somno suara komplit, ngilmu Mas Bagong, Iki nyelak lagi, nembangmu lo kapan, nembangmu lo kapan, gue suara lo gue suara Ngilmu... Iku...

Oh, well, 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 bola, well, well. Uang kaya ruasang, uang kaya kerusak, uang kaya ruasang Uang genah, sembarang ini wala genah orang pas ngasih Uang ini mbak iya saya, hehehehe Kleru weh Pak Iko, pak bekasi bidan Oh iya Lepas itu, ngopo jenik lo ngososin jenik Ini kinebang nopo-nopo saya lho Pak Jenengan nih, dareng retos lak nebang selindru Nopo nih kutembangi? Alah jenengan ini kupon toh Nah, nanti lo aman. Masalahnya aku yang membawa helm, tapi yang rumah saya aku harus... Yang di bawah, lah. Di bawah. Selindro, Pak, di selindro. ala usah diri ini, Mas. Darinya apa? Wah, seluruh tubuhku yang mengandung musik, loh. Eh! Apa iya? Kalau ini... Kalau ini, sambung nih, Pak Eko. Oh, kenapa, Pak? Njie, nanti Niki... Niki? Nih, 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 nih. Tut, tot oh, iki, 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 muni mas, kum apa ku, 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 pun kalau laras nih ku, ku, tapi ku, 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 pelak pelak ku, ku, pelak pelak kita <tuk> <Iki> pelak <tuk> <tuk> anu kita ku, apa mas mbak ya ku, nominggu oh iya iya uh. nominggu apa ta? lali, janjinin. lali janjinin. Dino minggu. <tuk> <tuk> koe adut ning tawang matot ai ai kung ai ai <laughs> ling seras renging etat eh <laughs> ana ketut aku nunggu kotat beng Nipun komplit sae wae. Abi abi abi. Larase pun telak kendrong. Pas alon Pak cepet cepete Pak niku. Mm. Dinam Minggu sing tak tunggu. <tuk> Koe ngab Tut tawang matot. Aai aai. Aai aai. <tuk> Nganti lincat <tet>. srengenge. <tuk> Tut ono ke Aku berso. <tuk> Kleru, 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 tangkemen pok, hera, hera itu lho. Nah kene kleru, goknya cek di lalih aku lho. Rusak, rusak pasang. Lagu yang nge-nggal musik maan ya, musik. Gaya Anu judulnya, anu, Taira nih

情感。 Lha ontong ora kenek PMK kowe. Lah kok janjane kandang lho Mas. Oh, mangsaku. Wong kuwi ora ngono kuwi. Nembang kaya Mbak iki lho, nduk genduk lho genduk sapa? Kaya genduk Iwang, kaya genduk liyane. Nembang apik-apik ora kaya awakmu Alah, ya perkara aku ya ora ana papani to, Mas. Morat, Mas. Mas Pretel. Okay, yeah, mas Tutet, okay. Mas Egi, niki sampun tawis dangu ngene iki. Lah, geguyonan, kegocekan, tetembangan. Nggih, okay, bapak pilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten ingkang katang nggih Mas. Kalian warga masyarakat wonten Ngadisanan Sambit Ponorogo sing kuwi baku malih. Mugi-mugi sak pungkuripun pahardian menika Bapak Suparni selaku kepala desa lan sedaya punggawane warga masyarakat sedaya Kaliso yang sambil kolo betul-betul alangan setunggal menopo. Amin. Dinirga no kang yuswa, kalis yang sambil sehat di warogo, panjang umur, lancar rejeki. Amin. Gye, mas, mas Kutet, nopo yang sudah diatur ke? namung sakit tuh Nih, utawi maturnu wun. mateng para warga ingkang sampun hadir pemimpin utawi wakil rakyat tansah sehat wal afiat. Amin. Tentus pemimpin kang jujur lan amanah Pak Eko. Amin. Insyaallah kapan-kapan pagi malem nggih Mas. Nggih, okay. okay. okay, terima kasih sukses okay. lancar sedayanipun. Amin. Amin.